pengetahuan enggak. Kebanyakan yang murtad itu orang-orang yang berilmu. Sampai Kanjeng Nabi memperingatkan, hati-hati dengan ulama su. Kan ngono, duwe pondok, duwe santri ngimami. Nyampekno hak kebenarane Allah tapi dirubah-rubah, didoktrin. Kira-kira jamaah iku ngenakno aku nyambut gawe aku gak soro-soro oleh duwe iki sesat. Terus neng Allah ya ngono, kesesatan. Dia dikasih ilmu wisan. Terus dikai kelebihan teko wong liya-liya. Nambani apa? Kan ngono ah. Tapi digawe golek dhuwit, ndak gawe nulungi. Iya sesat. Maka lebih enak dadi wong bodoh. Tapi gak dungu. Maksudku bodoh ning ngarepe Allah, engko dikai kepandaian ning Allah. Nah iku ya. Lah wis kok bodoh kan enak nyerah ning Allah. Masih nirono, masih rene ibaratnya gelas kosong di sini banyu. Ya ono kan ngono. Tapi setelah isi banyu iki banyu iki digunakno apa? Nah itulah, digawe berbagi ambek wong kita bagi. Digawe kepentingan pribadi ya wallahi bisa termasuk orang-orang sudah mempunyai ilmu niku wau dikatakan sesat karena ada kepentingan pribadi, intine golek duit nyambut gawe gak soro duit akeh. Nah iku lek ngelmu dikai kelebihan nang apa ya nambani ku mang ya kaya ngono, ngrekayasa gawe trik kene ngono. Iki maka lek zaman biyen iku zaman dahulu diceritakan ono kisahe Yai Barseso, lagi berburona kene. Yai Barseso iku murite pinten ngoten lho, saged ngawak kabeh. Nggih dijuluki wali. Tapi akhir hidupnya dia kalah. Maka jatuhlah ilmu kewaliannya. Ilmu kewaliannya cuma setingkat ten dunia. Mung niku mung cerita, didados gambaran, didadosaken ilmu. Nggih umate Kanjeng Nabi ya, cek mboten kados niku. Yai Barseso kon murid. Nah itu tadi orang sesat itu belum tentu orangnya nggak punya ilmu, orang yang bodoh itu malah nggak bisa dikatakan sesat seandainya selagi dia itu sholatnya ngadep neng Allah. Karena dia mau nambah wong nggak iso bodoh. Berarti ngajari gak iso gak bodoh, tapi lek ajene awak gelem tirakat, gelem ngene-ngene kebutuhannya diserahkan nang Allah, maka jadi kepandaian Allah dia. Setelah diberi kepandaian kepada Allah yaitu dimanfaatno kepentingan pribadi apa demi untuk perjuangannya meneruskan Kanjeng Nabi terus. Banyak yang gugur orang-orang yang berilmu pandai karena enten kepentingan pribadi niku wae. Disyariatkan harta tahta wanita. Nah niku nggih, atus lek ada ilmu maksudnya dikai ilmu dikai percaya nang Allah ya dijamin nulungi. Gak ada donya nggih digawe sedekah. Dadi pejabat nggih kudune sing amanah. Ha niku wis. Dadi lek apa istilah lek ngadep nang pangeran niku supaya pancen oleh ilmu teko Allah. Iku segala ilmu sing diterima kene teko tulisan, teko buku, teko dia iku didele, Mas. Iya didekek. Maka lek mencapai ilmu awal kan, ilmu tulisan itu yang tertulis kan untuk yang awal, untuk awak iki mang ngerteni ayat-ayate Allah bahwa hukumi iku ngadepi nang Allah kudu suci. Nah, ngono ah. Kudu suci ngadepi nang Allah kan iku awal. Ngadepi pakaian suci, tulisane ya asmane Allah iku mang ae. Lah iku mang lah terus apa iku? Ya apa jadamen iki mau? Kan apa kepinteran iki didele. Heeh. Setelah kita tahu tata cara hukum ya, tata cara hukum ngadep ning Allah, tata cara hukum kehidupan sehari-hari, kita berserah diri pada Allah semua ditaruh, gak peduli. Makanya lek kelakuan dikatakan kelakuan duwe anak bojo buyar teter. Teter. Monggo kon dikek kabeh kok. Lah misalnya kelakuan anak bojo pasti tetet. Ditinggalkan wis. Kelakuan wiritan tok poso. Akhire wayahe karena wis di bojo wayahe nglakoni ibadah kodrat lanang wedok bebojoan. Tapi arep lek wong kelakuan. Maka rumangsa
dosa gak nglayani bojo ngene. Tapi ndale. Wong aku kadem nang Allah, aku ngene krana Allah. Nah iku. Dadi lek anjene wong iki mangadep nang Allah lebih enak bujang. Akhirnya telat kabeh. Ngoten nggih. Enak bujang. Kudu iso nyikapi. Nek lakukan bujang iku kan gak urusan keluarga. Berarti sak karep-karepe awake dhewe. Iki cepet, maka Allah dijabahi. Selagi ana arek bujang sing gak secara langsung ngempet hawa nafsuwe, kan ngono. Iku besok lek mati dijamin surga. Krana seumur dia seneng-seneng nglampiasno golek donya, pacaran apa wae enggak nang Allah ae. Lah iku tak ditakoni nang pangeran besok. Nang malaikat gak wani. Lek ancene sampai matine nggawa iman. Lek masih koyo ngono tapi matine waktu salah jenenge menungso. Waktu diuji kalah mati ya tetep ditakoni. Tapi ya ringan. Karena dia sudah berkorban goleki Allah kan ngono. Iku tadi ya semuanya apabila sudah mencapai ma'rifatullah itu harus dilepas semua ilmu-ilmu ya, gak diwirid-wirid, gak di istiqomah ya mas. Maka iku mang sing tak ajarno iku mang sesungguhnya lek wis kaya ngono iku nyebut asmane sing gawe tok. Lah dadi lek wong-wong iki mau tak sampeno karena durung ngalami ya Pak. Jadi harus ada belakangnya, harus digandeng. Tatuwa bismillahirrahmanirrahim dan lain-lain. Angko lek ngalami dhewe ya iki tok, Pak. Tatuwa. Tanpa sadar diganti kok bismillah. Tanpa sadar. Yes niku tok. Kono mboten ngalami sak kabehane sih harus digandeng syariat. Lek iki tok Pak sesat, akhirnya mempercayai dirinya manunggal ing kaula Gusti basa anune, basa Jawane, basa Arabe bertajalinya Allah di dalam diri. Kenyataannya Allah bertajali di dalam diri niku mboten 24 jam, mboten sedetik. Lek ana wong bertajali kalian zat niku 24 jam. Wah, bisa dikatakan pangeran enten pinten lah mboten. Buatan saat niku satu detik niku setelah itu kehidupan sehari-hari ini membunuh sifat kemanusiaannya. Ono wong takon kaya apa kaya wong subuh kok teko maneh uji maneh nang wong ki boten nyawa. Ala sing disimpen-simpen iku gak apa-apa kon wis kenal aku kon sik sing rekayasa ngene. Mas nyuwun pamit nggih. Nggih, monggo-monggo Pak. Nggih, suwun Mbak. Nggih, suwun. Salam. Alhamdulillah saged sawan mriki. Terus ngoten dadi lek digoro-goroi lek ini ono Allah. Bertajalinya Allah kalian manunggal ing kaula Gusti niku sami saking beda basa. Sami ning Allah tentune kadang diuji. Kanjeng Sunan Kalijaga niku nggih ngoten. Enten tiyang kejawen. Oh, niku satu batang. Satu napa? Satu pohon ngeten niku. Sunan Kalijaga ngomong, "Oh iki wite ibarate, oh mung gambaran mawon nggih. Oh iki wite po iki." Yang sing kejawen ngomong, "Oh, kok iki wite klengkeng." Maka dua-duanya oleh Allah diparingi satu pohon berbuah dua. Enten mangga, enten klengkeng. Iki kan gambaran nggih, kula mboten ngerti pohone, tapi wonten tajian sampai sakniki. Pohon apa kula mboten ngerti. Lah niki napa artine nggih mangke tanggung jawab ya mbok mangke. Tetep ning donya masih waliku tak ijini. Masih kon wong ngene ya tak ijini. Lah sing sing ridoku ya mangke lek pengadepen Allah tanggung jawab ya mbok ditambut. Tapi nggih pun jelas sing diridani Allah niku nggih waline Allah. Lek sing kados niki wau nggih tentu nyoto. Masih Sunan Kalijaga niku ibarate
mandi pengucap kune Allah lek sing niki sipai lidah senengane nyak dawa lek sing niki lek Kanjeng Sunan kan mboten lek para wali-wali kan mboten masih wong ngamuk masih napa ngempet awake mendel ae tapi lek sing ganggu wis kenemenen sampe ndoting malik temen mongko wali Allah biyen iku tiyang sing napa niku lek sakniki kan penyakit apa iku sing malik daging iku Kista. lek sing ngene iku para ulama niku lek digodho-godho nemen akhire ngoten sanjang Kusta. Buduken maka sing ngene iku sak benere ilmu iku pancen ilmu sabdaane para wali sing ngene iki budaya wis sabar wis meneng nemen-nemen akhire ndoting ngoten akhire nggih tadi ngotenan iku lek sakniki kan mboten lah enten ilmu kedokteran lah lek sejarah penyakit niku ten rituan tapi kan enten fisik ilmu kedokteran sing nilo iki kena gula kena anu kenyataan iku sing mboten dadose napa niki Mas Baik iki mau wong lek ngadep nang Allah kudu lha sing kadung keluarga Mas kan kepingin iya. mencapai ke Marifatullah iku biasa buyar keluargae bubar lek ancene keluargae iki mang sabar ya nyampe makrifat saat proses itu jangankan keluarga kan ngono ae keinginan pribadi lho gak ono diduweke kabeh pasrah ning Allah wis wiritan ning Allah terus wis wiritane ya siku mau selawat tok iku mau lek gurune bener lek gurune mboten bener lho guru niku Pak nggih terang-terangan mawon masih sing gedhe mboten ngilokaken nggih wis kula mawon misale kata tiyang kata santri ngeten niku eman diparingaken sak temenane engko aku kalah sugih engko aku kalah derajat engko aku kalah ilmu lho niki lho Pak atus-atus niki nggih kita kan umum nggih Mas nggih dadi kita niki mek didoktrin moro terus ten mriku enten sing ngoten lek ilmu tertinggi rek ngono lek ilmu tertinggi gak tak kekno jamaah iki tak kekno anak-anakku lha ini tinggal mulih kok aja jamaah mungkin jamaah kepengin ilmu sing nyutuk neng sing gawe sak kabehane iki malah ceramah ngeten ancene Allah niki Pak ndudukno sak sesungguhne gak mungkin lek kula niki buka ngoten wong tak simpen-simpen kok tapi suatu saat kula niki tang Allah lambe kula didamel melenceng ngoten didudukno sapa aku sak benere ayo lek ilmu tertinggi rek ngoten gak tak kena pun gak tak jamaah aku tak kena anakku turunanku lho iki lho Pak iki Allah sing ndudukno nang jamaah iki tapi jamaah kadung terdektrin pirang-pirang tahun gak masuk Pak tetep melu wae ya akhirnya dadi ngoten terus itu tenung kula dhewe iki ambek ilmu sing tertinggi mboten kula paringaken krana wedi kalah sugih wedi kalah derajat wedi kalah kabehane enten mriki mboten wong kula diincem masih ngeten iki pesaran pandean rajine diincem ten ahli kubur kula Si Abdul Rahman niku nggih tasik derenge tasik urut-urute Bapak Wadung Bapak Residin Mbak Wali Busra sik urut-urut iki bali mriko kula wis kenal wis nggih diparingi semerat-semerat nggih sik niki kula wadatul wujud ngomong kali kula tapi kula mboten ngomong karena kula napa yakin lek kula niki omong-omongan iki sanes wadatul wujud sanes nika niki jin niku jangankan rupa ahli kubur jin rupa napa nggih caket tapi nggih bagian jambak-jambak lek jin niku pasti ngrupane wadatul wujud wali-wali Allah niku kula dipanggil mriku mantu Jumatan mboten bengi Pak kula aku kan mantu Jumatan lho aja lele kok ketinggalan mriku kula beberapa kali kula mriku anjene terus akhirnya ngisi waktu kula diancam ten mriku lenggal ngeten ora sampe kula lenggal Fatihah dereng tutuk kula ditolekaken ten kuburan sampinge lek wis dikeki nang Allah dadi saksi kabeh gak kon sampeno seutuhnya krana Allah kon kok iki lho belok mboten Pak paling seumur seminggu buka Pak
Gak buka, tapi terang lemah gak ono waring ngene tok bolong kabeh ngiyek-ngiyek. Jadi ngoten, dadi kula cepeng ngene iki, lek gak tak sampeno sak umume. Itu. Gambaran kok ngoten niku. Nggih mboten gambaran jelas. Pirang-pirang dina kula mboten arep mangan. Ambuhe ceket ya, Pak. Wati mangan melu kok kula. Akhire nggih kula damel poso. Wis sisan ngoten ae. Ayo pirang-pirang dina ceket, Pak. Buka lemah wis buka. Blek ngeten dep-depen kali kula. Wis iso mlayu iki ya. Kaya iku neraka jahanam papan. Wis mulya gak usah nang pasaran-pasaran ndi iki wis ngoten. Akhirnya semenjak itu kula ten pasaran pundi wates diusir. Wis yo makono lu padha ae. Kait logo. Sila wis yo makono lu padha ae wis ngoten. Termasuk nggih ten dalan Kalibung niku Bakramat Tandu niku sampai medal cahaya sinar biru ngono. Melebet ten kula niku. Melebet kula mboten mantun mriku tapi asal pirang dinten benjing poso. Duhur niku enten. Kok biru ageng kula tingali. Kula mboten wah gak enak. Coba keimanan diri niki kula pun iman nggih, yakin sak temenane wis. Mboten saged mejaya. Iki kula mboten ngreken-ngreken niku. Iku apik ku elek mboten kula reken. Nah saat kula wangsul dugi griyane kanca niku ditutaken. Ono isi ta, Mas? Ono isi. Beduk kula salat. Lah anjene bener kon apik, hake Allah minggir kon marine. Aku salat bismillah. Minggir niku. Akhire kula kajenge mantun salat kula lenggah. Kajenge medal kula, mboten kula reken. Nah, tangan kula langsung dijawab ternyata. Ya Allah, lek niki anjene hake panjenengan manfaat kanggoipun sekitare umat Kanjeng Nabi napa ipun kendhek mlebu kok. Ternyata niku singen Mbah. Nggih Mbah Kramat Tandu niku singen. Dugi Madura ten Jawa niku numpak sinar biru niku. Akhirnya kula diparingi semerat. Dadi dheke waktu diperintah ning Allah ning tanah Jawa meneng di segara niku dhek dijemput niku wae, numpak niku wau. Kadang digawa lebu nang jerone segara, kadang iki ten ndukure segara. Nggih niki adewe film Mas Ade. Cerita film iki. Niku Mbah Kramat Tandu. Lek Romo Yai Hamid itu sinar ijo. Iki ana sutradara ceramah Mas di filmna ya. Ah ya mbuh. Dadi niku. Dadi judule Mbah Kramat Tandu lho filmna langsung. Lek Romo Yai Hamid niku ijo. Lek wis niku dados saksi. Mas sing minggu kala wingi niku mboten dugi malih.